guys, kembali lagi bersama bocil-bocil nih guys. Piye dul? Wes gede. Bersama gede-gede masa ngono. Ada Dek Sihun. Piye? Ganteng mati. Oh maaf. Ada Mas Iqbal. Mas Iqbal ganteng. Ada Mas Rama. Terus ada Mas Abdul. Terus ada Mas Hanif, ada Mas Riko, dan ada Mas Elvan. Mas Elvan memakai berungan apa? Wah, kodok. Ada Mas Riko. Mas Riko memakai berungan ular. Ularnya warna apa kok? Wah, warna biru. Ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai berungan Telon merah. wah, telon merah. Telon merah terbuat dari apa, Nip? Kayu. Krik. Oh, kayu. Terus Mas Abdul. Mas Abdul memakai berungan wah, kucingan. Terus Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai berungan apa, Bel? Wah, telon putih. Terus Dek Sihun memakai berungan hiu. Berungan hiu suka makan apa, Dek? Makan Riko. Wah, makan Riko. Terus Mas Rama memakai berungan hitam. Yo, saiki Mas Abdul dipakai, Dul. Gak menang gantengmu hilang, Bon. Gantengmu hilang yen ora meneng. Mingkem. Meneng. Suwe Nip. Yo Mas Abdul. Yo duduk yo Mas Abdul. Murah ceweke mesti. Ayo Mas Iqbal. Karo Mas Hanif. Ayo Nip. Ampun mlebet wonten Ayo area Nip. pentas Garanatrik wonten panggenanipun Ayo teng. Persanipun para paraga saking lumagane karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mobil mekaten. Alah ra kuat. Terus kami sampun kagem para pamirsa menika wonten di Taman Amuan. Sebuah HP. Semoga ingkang HP-nipun bumawah semoga saged dumateng Kata Guru Mbak Putri utawi Widowati menika. Wonten panggung monggo saged ada panggung ingkang HP-nipun jawab.
kalih kejawi saking para paraga jaralanting ampun lumebet wonten salebetipun pagero kawili dhateng panggenanipun minatos. Wes yo Mas Heni, wes yo. Ayo. Wes. Ya saiki Mas Rama. Mas Rama karo Dek Jiun. Awet. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas gagah wagi. Ayo. Wes ngono. Guyon terus yo ngono. Yo dendo ya. Sing ngomong dendo. Ya wes ya duduk ya Dek Jiun karo Mas Rama. Ya saiki Mas Riko karo Mas Elvan. Evan. Kok kwalik kok salah kok nganggomu kok. Van, Elvan, nanti kene rasa nganu, adik. Yo duduk yo Mas Elvan karo Mas Riko. Ayo Dek Jiun. Oke guys, jangan lupa komen. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe.